lan sugeng sonten sugeng pinanggih wonten ing acara ibadah keluarga ing sonten menika. Nggih Bapak Ibu, adik-adik ingkang diberkati dening Gusti, saderengipun kita wiwiti, kita perlu sanget ngaturaken puji syukur wonten ngarsanipun Gusti. Awit Gusti tansah tresnani salebeting gesang kita. Wiwit injing ngantos ing sonten menika kita kapanggihaken kebak kanthi kawilujengan krana berkahipun Gusti piyambak. Wong wedi asih mring pangeran Yehova ramanga sepi pamrih kasungsap sabdeng abaran kautaman selamanya dan saureng katresna. Semoga pangabekti KRW ing wekdal menika kita wiwiti kanthi kita tetunggal dumateng Gusti. Semoga kita tetunggal dumateng Gusti. Pangabekti KRW ing wekdal menika doalah kami kawula sami ngaturaken panuwun awit paduka sampun berkahi dumateng kawula sedaya. Pangabekti KRW ing wekdal menika kawula aturaken ing dalem Gusti Allah. Gusti Allah kawula ingkang sampun nitaken langit lan bumi ingkang boten nate nilar pakaryan astanipun. Siramat lan tentrem rahayu saking pinangganipun saking Gusti Allah Sang Rama, Gusti Yesus Kristus tumrap ing kita sedaya. Amin. Kita pramila semoga kita kanthi andhap asoring ing manah kita nyuwun pangapunten dumateng Gusti. Semoga kita ndedonga dumateng Gusti pangabekti KRW. Rama anggen kawula suwan ngarep dumateng pangeran paduka kawula boten bekto kasanan lampah kawula. Ya najis ing kasunyatan gesang kita sak dinten-dinten kita menika manungsa ingkang ringkih. Kita boten saged ngrampungaken perkawis ing satengahing gesang kita nganggih kegiatan kita pribadi. Karana menika sumangga kita tansah kumandel dumateng Gusti. Senadyan lampahing gesang kita pinanggihan margi ingkang rumpil, kita tansah pitados Gusti Allah tansah mitulungi lan berkahi kita sedaya. Sumangga kita sami sumendhe ing Gusti lan sami njagi gesang ing donya murih tansah endah.
Gusti berkahi kita sedaya. Bapak Ibu, para sepuh anak kang pinungan dening Gusti, semoga kita nyuwun berkah dumateng Gusti. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Gusti Allah Rama, kawilujengan saking Gusti Yesus Kristus sarta patunggalipun Sang Roh Suci tumrap ing kita sedaya wekdal menika ngantos selami-laminipun. Amin. Mekaten lampahipun pangabekti ing wekdal menika. Wekdal salajengipun kula aturaken dhumateng pengurus KRW. Pertengahan hingga akhir kita nampeni kelancaran krana katresnanipun Gusti. Ing mriki kula selaku ketua kelompok ngaturaken panuwun dumateng tiyang sepuh kula Mbah Antariksa ing wekdal menika sampun kersa nampi rawuhipun Gusti lumantar pangabekti ing sonten menika lan dicawis papan pilenggahan ingkang saestu tumata sanget. Mugi-mugi Gusti tansah berkahi kangge tiyang sepuh kawula Mbah Antar sak keluarga. Matur nuwun wekdal ingkang kaparingaken dhateng kula badhe matusaken wartos KRW tanggal 2 bulan setunggal tahun 2026 ing dalemipun Bapak Yanto kehadiran dewasa kakung 16 putri 26 anak-anak kakung gangsal putri sekawan jumlah sedayanipun 51 pendatang. Matur nuwun wekdal ingkang dipun paringaken dhateng kula. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, ing mriki kula minangka sawantening keluarga pareng matur wonten ing ngarsa panjenengan. Pisan ing mriki kula sasyukur dumateng Gusti Allah ingkang sampun nitakaken kita sedaya lan bekali dumateng gesang kita sami katitip ing wekdal menika kita sedaya saged manunggil wonten ing pondok kula mriki tansah manggi ing kawilujengan lan kabingahan. Langkung-langkung saged nindakaken pangabekti brayat wiwitan ngantos sapurnanipun. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, ing mriki kula sanget matur panuwun ingkang ageng lan kula ngaturi sugeng rawuh dhateng rawuh panjenengan sedaya ingkang sampun kersa ngrawuhi wonten ing griya kula mriki nuweni dhumateng keluarga kula lantaran pangabekti brayat ing sonten menika saged kaleksanan wiwitan ngantos rampungipun kita mangke ing kawilujengan. Kasih kalau makan, kasih itu.
Halo, halo.